Semua mentok nyumbang ket ora balik-balik ki. Pokoke wong iki lho. Semuanya umum lho nyumbang. Kowe iki nyumbang suwi men lho. Nyawer dhisik aku, jan Kak Anggi mantep. Aku ora teko Kak Anggi mantep, los arep mantep kono ora kono. Wayu lho. Jajan ku ndi titipan? Jajan apa? Wong tak kan kok jajan to. Yo. Lali aku. Walah. Alas gak usah lah ngisi-ngisini balik meneh. Alah pokoke tukok jajan aku. Mas pokoke tukok jajan aku. Alah. Nek dalane ki wange lho. Alah gah kok tukok jajan. Los tukokne aku. Tukokne jajan aku. Tukokne. Ora nek bakal geblek entek. Alah los penting jajan alah. Nah, iya lho ngisi-ngisini iki. Awak Tukokne jajan pokoke. Pokoke tukokne. Awas ora mbok tukokne. Salahe mau melok nyumbang ora oleh. Hendang tukokne. Nengok kono ae. Wes. Wah, pewegel aku. Kadang balik malah kono kok sosis. Sosis. Terus. Deh. Nggih nek bakal geblek ya. Telat. Oh, ya wis iki wae sostel, Deh. Kayak sas kecap. Nggih. Coba mau sore, Mbak. Sase tidak ada. Nek nganu ki sore mau. Oh, lah pinten? 10.000. Oh, 10. Suwene, Deh. Nggih. Nggih nek plastik nek, Deh. Iya lah. Ini dijeneng sih. Ya, satu request yang sangat luar biasa hadir dari Kang Mas Gu tercinta. Ada ini lagunya susah banget sih. Soalnya aku ini udah agak level yang udah 3 hari belum berarti alhamdulillah ya rezekinya. Terus dalane angel, malah kon balik meneh. Aduh. Aduh. Wis dia mau bakul geblek ora enek. Nya. Kuwi sostel kuwi. Kowe cah cilik ae. Salahe mau melok nyumbang ora oleh. Enak. Enak. Bapak mau napa ku? Ya, Pak. Oke, malah direbut yo alah, malah jaluk lho kon iki. Ki. Oh alah.